Oke, persiapan lagi. Ini lagi di setting meneh lur. Mau mergone deliruk ki test drive kedua. Mau enek trouble sithik, Mas. Oke, sing manjur ning kono, Kak. Piye Mas Denta? Tak tunggu lho Mas Denta. Aja suwi-suwi Mas Denta. Iki penontonnya lur. Juga kecerok. Sing rekam iku wayang Dika lur. Piye lur? Piye Mas Denta? Oke, teman-teman ki test drive kedua. Oke, Pak Pli, siap. Go. Wah. Piye iki? Wah, suarane marem ki lur. Tapi cek keliraan-keliruk iki. Egol-egolane ya. Alah. Opo?